ketok nek mungsuh karo pakdemu. Kowe ora lahir batin Antasena. Ing atase kowe nyepeleke karo wong tuamu Mandura, kowe tak antem tak jotos. Mestine kowe kudune bales. Kewan kae wae kepengin males ya dipiloro karo menungso. Apa meneh kowe menungso? Lah kok dadi kowe ora bales karo Baladewa? Kowe nyepeleke karo aku. Kowe nyepeleke karo Nata Mandura ya ngono apa piye? Di aku isih ngajeni karo sampean. Aku bales karo sampean, aku ngenjotos karo sampean, sampean kok kewirangan. Sampean isin tur ya aku ora ngerti tata krama. Jroning peperangan ora ana tata krama. Jroning peperangan ora ana isin, jroning peperangan anane mung kowe apa aku sing tekaning pati. Ayo, nek pancen nyoba karo Baladewa, gage jotosen Baladewa. Nuwun sewu lho, sampean sing dawuh. Gage jotosen Baladewa. Nuwun. Waduh, malah kesrimpet tang wayang. Kula Pakde tak nganggo nggon aku dhewe rusak-rusak ora nempuhke. Ayo jotosen Baladewa. Nuwun sewu, sampeyan sing ngakon. Waduh. Wah! Oh, woi. Waduh Pakde aku. Hai. Wah, dan karat. Wah, strayoli binatang keparat jajalanan. Wah, barang tak dawuh kon bales lha kok mak jelek ning dodo. Upama dudu Baladewa tak kira wis katriwandan ora eling Brawodasena. Yo, Antasena, kowe wani karo wakmu kowe mentala karo wakmu Mandura. Yen ngono aku kudu mentala karo kowe. Yen aku ora mentala karo kowe tangi aku iso ketemu karo Yai Prabu Ndorowati. Ayo, maju kene. Kudu ngerti kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa.